Halo konco-konco, jenengku Dian Setiana. Biasanya konco-koncoku manggil aku Dian. Nah, aku lahirnya ning Gunung Kidul. Kowe ngerti ra Gunung Kidul ndi? Nah, Gunung Kidul kuwi salah sijine kabupaten ning DIY, Daerah Istimewa Yogyakarta. Nah, Daerah Istimewa Yogyakarta duwe 4 kabupaten dan 1 kota madya. Salah sijine yaitu Kabupaten Gunung Kidul. Nah, Kabupaten Gunung Kidul kuwi duwe 18 kecamatan. Nah, salah sijine iki Kecamatan Semanu. Nah, Kecamatan Semanu kuwi nggonku lair. Waktu aku ning kono, terus seko SD, SMP, SMA aku sekolah ning kono. Terus saiki aku kuliah ning Yogyakarta. Ning Yogyakarta aku kuliah ning Universitas Negeri Yogyakarta. Terus jurusan pendidikan seni tari. Nah, misalnya kowe teko ning Gunung Kidul, kowe kudu teko ning objek wisata. Soale Gunung Kidul kuwi akeh banget objek wisata. Salah sijine eneng wisata Gua Pindul. Nah, Gua Pindul kuwi dadine gua sing eneng aliran sungainya. Terus kowe bakalan melewati sungai kuwi, terus mlebu gua, terus di ning kono pokoke men apik banget karo kanggo kowe-kowe sing seneng dolan, sing seneng berwisata alam. Kayak gitu. Terus selain Gua Pindul, kuwi akeh pantai-pantai sing apik banget kowe tekan. Kaya Pantai Ngrenehan, Pantai Baron, Pantai Kukup, terus akeh pokok men. Dadine aja lali ning Gunung Kidul. Air terjun. Nah, ini air terjunnya terkenal banget. Jenenge Air Terjun Sri Kethuk. Nah, nek misal kowe pernah nonton salah siji film Hollywood, nah kuwi settinge kuwi pernah ning kono, ning Air Terjun Sri Kethuk. Apik banget pokoknya. Nah, nek misal kowe wis wisata ki ning kono, kowe aja lali mangan salah siji kuliner tradisional asli Gunung Kidul. Kuliner asli Gunung Kidul kuwi salah sijine eneng tiwul. Nah, tiwul kuwi bahan dasare seko telo terus campur gula jawa, terus eneng apa parutan apa jenenge gula kelapa. Nah, parutan kelapa wis pokoknya enak banget. Nah, terus apa ya, selain tiwul eneng meneh, nek misal kira seneng tiwul eneng meneh jenenge walang. Nah, walang kuwi iso digoreng, iso di pokoknya iso dibacem, terus rasanya yo macem-macem. Eneng rasa gurih, eneng rasa pedes, eneng rasa manis. Yo pokoknya kowe bakalan nemui rasa-rasa sing semakin aneh. Soale zaman semene kuwi mesti akeh inovasi dinggo nggawe kuliner tradisional asli Gunung Kidul. Nah, konco-konco, misal kowe dolan ning Yogyakarta, aja lali takon ning Kabupaten Gunung Kidul. Tunggu lho.